Badr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ja'alal ilma fa sifatil kamaliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah alladzi khassa man syaa'a min ibadihi bi ma'azihi hikamiyah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi khassallahu ta'ala bi jami'i kamalatil 'ubudiyah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima uhliho wal khatimi lima sabako wal nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi amin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du, ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken para bapak kiai, para masyayikh, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Yasin atau Allahu umroh wa mata'na bi baqoi wa nafa'na bi ulumihi fid dharain. Ugi ingkang kula mulyakaken para sesepuh, bini sepuh, segenap tokoh masyarakat ingkang kula hormati, ugi ingkang kula mulyakaken. Mboten supe dhateng para bapak pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri, langkung-langkung dhateng bapak kepala desa. Hadir nih. Hadir mboten? Mboten. Oh, niki enten bapak ketua BPD, Pak Sufyan niki rencang parang. Ingkang kula hormati, ingkang kula mulyakaken, mboten kesupe datang sedaya rencang-rencang kula jamaah Rodibul Haddad kewampir khusus dumateng Gus Ali Mushafi, niki Ustaz Abdul Rosid, dan rencang-rencang kula sedaya ingkang hadir, ingkang kula mulyakaken. Mboten kesupe dateng para bapak-bapak sedaya tamu undangan, ugi dateng ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat ingkang dipun mulyakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh sedaya, niki wau kula niku ngraosaken di akhir pembacaan napa niki wau Rodibul Haddad. Ningali tawasul ingkang dipun waosaken nggih. Bayangan kula